Abang tahu obat-obat sakit kepala? Tahu? Coba sebutkan. Oskadon, Gambarnya laki-laki. Bodrex, Gambarnya juga laki-laki. Paramex, Juga gambarnya laki-laki. Jadi, laki-laki lebih gampang sakit kepala daripada wanita. terus Pertanyaannya, kenapa laki-laki lebih gampang sakit kepala daripada wanita? karena laki-laki kepala rumah tangga. Salah. Jawabannya sangat ilmiah. Karena laki-laki yang mencari nafkah. Kurang tepat Terus apa dong? karena laki-laki punya dua kepala. Kepala atas mikirin ekonomi. Kepala bawah mikirin apem. Beh, kayak nyapon di saat aku jalan-jalan nomor HP barang gitu. Yes ngene iki malian rasane lek tresno karo bojone wong iki ngene iki. Engko lek tak culne dheke ora gelem. Lek tak blokir aku engko ndarani jahat. Lek tak terusne bahaya. Engko lek tak lakoni nambahi dosa, trejan resiko lho. Mari kadung roh rasane lho, malih tuman. Tre rasane jan ra padha lho karo seneng omah iki. Hira. Nek kelakon awakmu dadi bojoku no tak kono omah ae. Ora oleh ning ndi-ndi. Ngono ya tenan. Yo tenan to. Aku no ya malah sing moh. Dadi penakne kok moh iki piye to? Mosok aku mek gumuk kon masak ora mau sentuh blas. Yo panggah disentuh no. Ora trimo disentuh, yo tak glebak nih barang. Misuk iki ana apa to, Mbak? Kok geger karo tanggamu? Wong ngutang 500 lho, Mek. 500.000. Lah kok balekne setengah juta. Sapa wong gelem? Se. Utang 500 kon balekke setengah juta. Utang kuwi mek 500.000 nggone tanggoku. Iya, terus Lah kok bengi-bengi moro omonge aku kok nyaur setengah juta iki. aja gelem, Mbak, aja gelem. Kuwi ape ngakali sampean kuwi tanggamu. Aja gelem. Tanggomu kok ya ngono kuwi. Ora ono, Mbak, tanggoku iki malah nak utang ora gelem dibelekke. Ketun aku ngene iki ora kabeh aku utang nek. Utang 500 kok balekne setengah juta. Iya, Mbak, sing luwih ketun meneh malah tanggamu, Mbak, sing mbok utangi. Ketun. Tak kandhani yo, Mbak. Nek sampean arep upload foto ning Facebook, usahake ngedite ojo terlalu putih. Eling, aku tanggamu. Mata. Mata nih gue Pak. Sama kamu pakai aplikasi. Mas, Dalem di ana apa? malam Jumat arep mulai jam piro? Ketone lembur sampai pagi Dik. Gaweane akeh. Lah ana apa to, Dik? Kalau itu bojone ya tidak sunah. Sunah apa to, Dik? Sunah Rasul. Paham ora? Yo paham, sunah Rasul iki tiap malam iki gak apa-apa to, Dik. Ora gur mikir malam Jumat tok. Kayak balik. Jangan harus rampung dan balik kok. Rasa sabaran mentau. Kowe dikeloni ping pindho dikek duit piro? 300.000 300.000. Cash apa ditransfer? cash. Cash. Dikek bayar ping pindho 300. G. Sing kelon pisanan apa kelon pindho? Pertama karo pindho. Sing pertama dikek piro? Mbuh lali aku. Ora mungkin lali, kowe ora mungkin lali. Lali Tanjaya lali, Mbak. Ora enek sing lali. Wong aku sing tahun-tahun pekak ora enake perkara apapun kelingan kok kowe lali ya iki wingi. Kayak piro? Dikek piro aku teko Des? 200. 200 sing pertama, sing kedua dikek piro? 150. Kowe. Kowe Des.
Mbak, tak sawang ketoke alismu kandel men. Ngono kuwi apa ya kuat mancal? Kowe iki takok to nantang. Ya takok, tapi setengah ya nantang. Takok to nantang nyilu-nyilu kowe. Lah kono wani apa ora kira-kira? Apa mbok jajal to piye? Ngono ya ora apa-apa. Kapung wis suwi lho, ora tak cas lho. Padha nggonku lho suwi ora nggo ngecas ya nih. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah nyapa ngono? Lah nggonku wis kadung meteng-teng lho, angel menggoke. Ampun, nggonku budel ngono. Lah nyapa ya lho ampun. Paling kowe sing sambat. Iya, wani we. Lah nyapa ora wani? Direm sak unyil kok. Lho kok jare. Bang, kenapa ya perasaan adek kok ke abang begitu dalam? Kok bisa? Iya, sampai-sampai mau makan inget abang. Mau minum inget abang. Terus? Mau tidur juga inget abang. Wow. Kemana-mana selalu inget abang. So sweet. Iya. Sampai-sampai orang gila lewat, adek kira abang. Minta pertemanan tapi profil dikunci, digembok. Udah gitu kagak ada fotonya. Ya elah, ini media sosial apa kotak amal sih? Rapet bang. Jangankan menatap matamu, melihatmu dari kejauhan aja, aku udah tersenyum. Bi, ndang mulai nang Indo wae, mau tak lamar mahar 5M. Mripatmu kero ta gabuke dilamar nganggo 5M. Kira piye to, Bi? Lah wong wis seneng kok Ya mending entuk artis tuh. Mah, aku pilih kowe wae. Aku tak seneng artis kok. Oh 500 juta lho motor wis ijo opone 5M kok seneng wong kaya aku gak mripat kero tak solder dengkulem jebol wae. Tenan. Lah wong seneng ki ora mikir 500 juta apa mana 5M Bi. Kecil ngono kuwi Bi. 5M paling mlebu, metu, mlumah, miring, muncrat, ya ta? Lah yo iku lho maksudku Bi. Mahare mlebu, metu, mlumah, miring, muncrat. Lah sing golek yo kuwi mahar muncrat kuwi. Nek gak muncrat ora lega. Dong ora kowe Bi. Bi, enak info apa ora? Info rondo sing kudu bekase wong ngono lho. Sing kudu bekase wong ya. Iya. Bekase jaran gelem. Lho kok jaran. Enak iki aku ready. Wegah. Penak. Lah penake gondi. Sekali mlebu belung ngono langsung los sak ndas-ndasmu. Ngalahne terowongane. Lah wi kena golahan parkir. Katrok njene. Sing ayu iki pancen akeh, tapi sing gawe ndas ngulu bendino iki mur kowe tok. Ta yo dilogok jaran iki. Mentolo tak cites ya, tapi eman-eman. Duh, kok wis bagus? Mau kemana ya? Golek angin. Man dulu toh. Engko ae. Kan belum maem. Sik warek aku, engko tak mangan ngene warunge Siti. Loh, kok sih maem gini Siti ki lho? Sik mama mau tanya, sakjane bedane sotone mama karo sotone Siti ki opo? Wong yo mama juga masak soto kae lho. Yo beda. Sotomu lho mine putih wis biasa. Ngene Siti lho mine pirang. Dadi sawet. Aku rek mangan nang kono lho imbuh pidu. Lho prije enak sotone mama toyan.
Sotomu rasane ra karo-karuan. Mengandung cinta dan kasih sayang serta dibumbui dengan kesetiaan le. Kurang enak piye jajan. Nek cintane oleh, kasih sayangnya oleh, tapi rasane ra nyampleng bias. Alah omongnya sampean ape maem karo mliri ibu wong sing saebor. Ya ta? Ya ora mosok mangan karo nyawang brudu ora sedep yo. Kamu pisan. Alah ora mulih paling njupuk gule. Dek, malam tahun baru ada acara nggak? Ada dong, Acara apa? bakar-bakaran. Ikut dong. Boleh-boleh aja. Yes. Ngomong-ngomong, bakar apa sih, Dek? Bakar rumah mantan. Sopo ki nomor tak dikenal ki? Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten nggih? Ari Iwan, Kok ngerti nomorku kan di? saka TikTok. Kok TikTok? Iya, Mbak. Aku ini nek ditelepon karo wong lanang-lanang ini modele ngene lho, Mas. Sing iso ter-ter bukane wong lanang to. Mosok wong wedok iso ter-ter. Terus bagian ndi wi? Anu apa maksudnya ndasku ki lho melok nyudut melok ngeluh. Lah nyapa wong ditelepon ngono ngantek ngeluh. Kenapa, Mas? Piye ya? Bingung aku leh ngomong. Loh, kok suaranya sedih kok nangis? Enak apa? Diselingkuhi ya, Mbak. Lah wis enek buktine apa ora? Nek gak enek buktine wi fitnah jenenge. Enek, Mbak, buktine. Wong videone enek kok. Enek videone ya Allah, wis gak masalah sing tatak yo, pertahankan karire maneman. Ngono. Ora usah kena mental hanya karena satu wanita yang tidak menghargaimu. Lah terus piye iki, Mbak? Masih banyak ribuan termasuk rondo-rondo, Mas. Nomor 1 nama di situ ya. Eling Mia Biulo, Ratu Dalam Bayi Internasional Senuk Super. Ora rugi iki mau oleh telepon. Ning pikiran malih padang. Ya aku nek ditelepon calon dudoe ngene lho Mas bokongku. Nggonku ya melok ter-teri, Mbak malian. Pokoknya nek gelisah, resah, apa sedang galau, gundah gulana telepon Mia Bi ya, Mas. Iya, Mbak, siap. Ya wis ya, Mbak, suwun. Iya, Mas.